Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Sampunilar Ananda Slamet bin Takmin, warga Kampung Tirang, umur 9 tahun, nilar wau sonten jam sekawan kali doso. Senatipun badan dikubur jam 7:30 dalu meniki teng kuburan Kampung Tirang. Keluarga ingkang ditinggal almarhum Bapak Takmin lan Ibu Ning. Mekaten moro lelayu, matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai mengapa? Yang lagi kelingan karo si Slamet. Iya mas, si Slamet meriangnya tambah karuan. Panasnya dur nemen. Wis dobati ya, panasnya orang mudun-mudun. Mau manene nembeng gawe nyabrang Slamet maring dokter. Tapi kenya kuwe wis telat. Dudu kuwe. Nyun lagi galingan karo Slamet. Waktu Slamet diganya midaning almarhum bapane. Waktu kuwe gara-garane si Slamet nyeluk tuku layangan. Tapi dari bapaknya malah diganyang. Oleh ngomong, gua apa sih, Mat? Layangan. Mula kagunane. Domongi kayak ku ya, bocah. Nangis. Melayu mene. Karo nyeluk di kawek na layangan. Mungkin Slamet ora gelemangan. Nginum. Pokoknya saya durung ini duit layangan. Akhirnya tak gawe kena layangan. Tapi kan sawise layangannya dadi. Slamet malah ora gelem ngulukna layangan kuwe.
layangan gue mau diduduh-duduh neto karo kanca-kancane. Maring dibahas selamat duduh-duduh na layangan gue tok karo kancane. Nanti kain bapaknya jengkelan. Soalnya selamat kongkor ngaji. Malah ora gelem mangkat. Ben waktu gawean mung duduh-duduh na layangan gue tok. Ya ngarane piput, sana mas. Iya ya Tia. Bocah pancen kadang lucu ya Ti. Ti. Itu mas. Kon durung pengen duwe anak. Dilat maning ki dewek tua. Tulipan mati. Mbuh kue kon tuli. Panjang tuli. Anggir dewek koran duwe anak. Engko uripe dewek bakal ditinggal dewekan. Tulilah keturunan sih bisa dibanggakan laut. Angga yang mati tulis sih. Kompet bojongan nih. Mas, lah sampean dene ngomong kaya kowe sih. Ngomong kaya seneng sing ora-ora. Nyong ngerti arae. Sampean kudu ngerti yo. Nyong ki ora kepengin duwe anak. Tuling koripe kaya dewe kaya kiye. Mokon kapiran, Mas. Angger kaya kita pada bayi sampean pen ngubur anaknya dewek kok. Permisi. Matur sisi inten, Pak. Kami petugas sensus dari kantor kecamatan mau mendata keluarga ini untuk kebutuhan pilkada. Napa, Ti? Tugas sensus, Mas. Monggo, Pak. Pinarak, Pak. Sudah. Monggo. Nama sampean siapa? Kanti, Pak. Nama lengkap? Kanti Sukanti. Tempat lahir. Terus saya tiang sepukul ta, kalau lahir teng Tampah. Tempat tanggal lahir. Oh, kalau lahir teng Tegal, tanggal 6 Mei tahun 70. Pekerjaannya? Kalau ngurusi griyo, Pak. Ibu rumah tangga maksudnya. Nggih. Nama suami sampean siapa? Turah. Nama lengkapnya? Turah Mawon. Tempat tanggal lahir? Tegal, tanggal 9 Oktober tahun 77, Pak. Terus pekerjaannya apa? Ngurusi pelelangan iku, Pak. Karyawan swasta maksudnya? Nggih. Terus ada siapa lagi di sini? Orang tua, anak, mantu? Mboten wonten mung kula kali bojone kula tok. Ya sudah, permisi. Sekedap, Pak. Pak. Nderek taken, Pak. Teng mriki kan sering didatang ya, Pak. Saben badhe wonten pilkada. Dijanjeni badhe diparingi listrik, badhe diparingi toya bersih wonten napa. Tapi ngantos mriki mboten wonten jebabule padaning. Iku pripun iku, Pak? Saya tidak tahu, itu bukan kerjaan saya. Banyune wis tekales. Wis, Pak.
Ya wes, sing hati-hati ya. Iya, Pak. Hati-hati, Gung. Ya. Kowe anggar wis rampung. Ya, gawa meneh-maning. Nggih, Pak. Mandi si banyu. Oke. Anggo sepatu ya kenal. Sepatunya kan nomornya pira? Cukup, Pak. Mboten nate tumbas sepatu. Tur. Juragan Darso mau ngomong. Kowan mulai saiki ora samari palelangan ya. Kowan, ge. Mulai saiki jaga balongan baik. Karo jaga kampung, ya. Bisa nih wingi orang ngomong. Juragan Darso mau pan meneh langsung. Kau nangar orang ngandel, kayak mana? Takon dewek, ya? Ya wis kan, suwun. Ya. Nyung takon tani nang balongan bae. Gung! Dapat, gagian! Dan ini sebalik, Mas. Iya, Tik. Nyong Miki kas ketemu si Pak Ken. Pak Ken ngomong. Jadi Juragan Darso ngongkon nyong orosanya begawin yang pelelangan maning. Tapi ngongkon jagani tambak baik. Harus jagani kampung tirang. Tuli, nganti kapan, Mas? Ya mbuh, nganti kapan. Jadi ini tangko Juragan Darso pan mainnya dewek, pan jelas nak kabeh. Nyong kemangan neng omah bayi mesti indah kono rosah, gak maring balongan. Iya, Mas. Geh, kon tawong wadon, pegawainya ya beres-beres omah, ngurus bocah, masak, temandang, nampani duit, mentang, nyoh. Bicara urus-urus pegawaian wong lanang, eh? Emangnya sampai ke putu nih Mardi ya, apa, he? Si orang nyebut gawe, duyain mama-mama, bro. Duitnya sehe-he. Apa sih ini masak? Ya lah kan duitnya nggak tuku panan, ngerti? Gawe ini cuma kur mendem, tok, eh? Untuk kutik nomor, durung bayar si laporan sampai ke main wadon, ngerti? Eling wis tua, anaknya si cilik. Wong lanang keget-keget, lah nggak tau jawab, eh? Cangkem aja, draberan kayak gue, eh? Kon ki mesti ne eling, kon ki sapa? Eling, nyong ki sapa? Nyong ki sapa? Eling, tapi lebih nyong ki tapi eling, tapi lebih. Wong lanang bisa ni cuma nempeling tak? Sabar dek, sabar. Waduh, nurut ke wong lanang. Sabar, tenang dek. Tur, kon harus sama melu. Ki urusan rumah tangga ni nyong, semingkir. Ya. Semingkir singa dek. Nyong tak semingkir. Tapi kon tenang tu, liat dek. Sing tenang. Kedileng anake kon keweden, deleng wong tuane pada tukaran. Terus bojone kon lagi meteng udah. Eh, ben sampean ki lagi tanggungan. Pateni benyong ke sing pateni nyong. Wis. Pateni nyong. Wis. Wong wadon lastrek. Wis. Wis tremu. Wis dah. Pateni pengen. Wis ro. Pateni nyong, pateni. Wis. Heh. Pateni nyong. Wis. Mlebu. Mlebu. Su. Waneng kon ya. Wis dah, lu ngadek. Lu ngadek. Su. Wong wadon angel lunga. Turane. Lunga. Pada sing hati-hati ya. Dora. Kan sregep temen kok. Is. Sebenarnya kan bisa gawe kayak gini ya. Bisane ora didol bae, Dora. Nah, teng mriki mawon pun kathah sing rusak kan. Oh. Nggih. Ki wak balongan iki, Ben. Pun ageng-ageng kan.
kulan ngajeng pun saged panen sing balongan teng kidul mriko. Nah, sing teng kulon mriko ya kinten-kinten kali wulan mali lah kan pun saged panen. Ya syukurlah. Nggih. Kon butuh apa maning? Go bantu pegawai nek kon nang balongan. Pun cekap sedoyo kan. Temenan. Temenan. Bojone kon piwin? Waras. Waras kan. Malah saniki tambah seneng. Soalnya saniki kula pun gampil dipadosi. Kan. Kita harus ketemu sama warga yang lain kan. Iya, iya. Oke. Adung kon pancen ora butuh apa-apa maning. Nyong tak mubeng-mubeng tuh liat. Oh, nggih kan. Monggo. Apa kon melu sisan baik? Enggak orang jongkok terus ngene. Niki dereng rampung sih kan? Wis gampang. Kau bisa diterus nangis kok. Mari kan. Wis yuk kakian, sek-sek. Cepat. Nggih kan. Andar. Andar. Nggih, juragan. Kono-kono. Pipin. Wedhuse pada bergas apa? Nggih, saya juragan. Malah badhe kaji tahun niki makanya saged disajes toyo. Oh ya syukur. Ki ana sing paniti wedhus maning. Kon ngangkir ngeragati. Saged. Saged sinten? Pak Imam. Oh, Pak Imam bendahara koperasi. Ah iya benar. Kang. Pak Imam masih mau nit kambing kan? Masih kan. Nasi. Ya, kon njogo dhewek langsung ya. Nggih, ngenjang-ngenjang kula pendet. Nggih. Kon butuh apa maning? Nggo ngragati pegawane kon ki. Sampun cekap juragan. Wis temenna. Nggih, saya itu sampun cekap. Ya wis ngono bae. Lamun kon butuh apa-apa maning? Kandepe karo nyong, aja sini-sin ya. Nggih. Lamun ora ketemu nyong, mari pakel atau siturah. Ya. Nggih. Nggih. Ya. Terus nuwun sebekan, nuwun. Ya. Lis, Sulis. Nggih, Pak. Mbak kok lagi keturuk? Nggih. Oh. Oke. Matur suwun nggih, Pak. Nah, ya. Genau sing kiyang ya. Nggih. Kelis. Ana buku. Anggo nulis, ya. Nggih, matur suwun. Wis ya? Lis, kianan lho manyong Lis ngulawu ya. Matur suwun, Bu. Rum. Juragan Darso. Jadah kan, Nak? Lah, dereng wangsul kan. Teng pelelangan mboten-wonten. Ada kan? Saya nggak lihat kan. Iya, kayak wong sering ujuk-ujuk hilang. Apalagi ngocok ya? Gih, mau menawi kan? Awet yang kita sama tak alingakan, yang awan kayaknya berdamel. Malam buat titer, utak-utik nomor terus. Kulo badai babaran, rojingnya badai sekolah. Bapaknya malam mendem-mendem mentok kayak-kayak. Jalan kados nopo nih kalau kata kejobe. Nih anta, anak tangguan liane. Turah, tolong ya. Dipastikna adung keluarga negara kayak ayam kape. Gih. Lamun anak sing resulah secul baik. Kon tambah gede baik. Langsung. Gih. Tapi gak masalah gede. Kanda karunya. Gih. Atau sepakai. Gih. Kek, anggaran sumber yang maning. Dikumpulah baik. Ngonya tak undang dokter ya. Iya, Ken.
ben nyong boy pasti nganter. Iya wis. Yak, tangi. Yak. Sepuraimu bangsat. Rem motor. Remu pembela ni bojone nyong sing duraka kae, eh? Pembela ni bojone nyong sing romil. Kan ngerti lah. Mau esok ya. Nyong lagi kepengin-kepengin. Medeteng sampai kaya cengkale bocah sunat. Dheweke malah gede-gede. Campongi maning. Dheweke ngongkol nyong nyambut gawe. Gara-gara ini ketemu si Ila. Wedone Darso. Ketemu nekoro si Jadak. Lanange jagat. Ya hero. Belas enak. Si Darso wis ora bisa ngaceng. Masakan reang dad. Balik. Remo. Remo. Remo ke. Nyaman di kemaning dia so. Balik. Nyang ora mendem kaya. Kita yang pilih ini ke jeblang-jeblang temen orang rata. Rom! Rom, Rom! Om. Rom! Rom! Jadi kawan maning yang binyong. Cik! Oh, Cik! Mas, nyong ya, mau maring pasar, ketemu karo bojone Darso, Mas, di ilah. Dewe kan nyaluk dibatiri belanja. Nyong malah ditoko kena daster, keh. Jare ta pentolan maring umay dewe, tapi ora kaur-kaur. Saman ngerti, Mas, saiki si ilah, ayune por. Awake singset. Kulite kuning, wis kaya kowe mambune wangi maning. Kayong ora pantes-pantes satan manjing pasar. Wong tak jaraki mlaku nang burine dheweke 5 meter. Wis mambune ora ilang-ilang, Mas. Padahal liwati bakul-bakul iwak. Tapi mambune semripi bae.
Iya wis. Engko kontak toko kenal lengawangi sing kaya kene ilah. Wangine wangi apa? Kembang apa buah? Ilah, lengawangi temar dia. Orang andel ya. Ter, nyong jaluk pangapurane ya, bukan wingin nyong ngomongnya delaweran, kejar-kejar orang karuan. Orang, ya syukurlah, jadi orang pada kerungu kabeh ya. Ya kadang-kadang memang nyong iri, kalau Darso, wis oli bojone ayu, ya. Wong ora rewel, dunyane ya mambra-mambra. Ya jelas bae si Darso dadi anteng. Kan njaba bae si Darso kaya citing-citing kaya landasi. Padahal kon ngerti. Angger nang omah si Darso kaya kerupuk dikumbanyu, mlempem. Sih, bisane kon ngerti. Ilahe dewek sing cerita maring nyong. Ki kon nganggo gula ora dak? Ora usah. Pahit bae. Yan den banger nyong bojone kaya ilah ya. Ya ora beda karo si Darso. Dadi wong meneng. Ter, konten dian bayarannya dian wis gede ya saya iki ya. Ya cukup baik. Cukup keprimen maksudnya. Oke, dinung tuli. Ya soalnya duitnya orang gak reka-reka. Iya ya ter. Nyong dewek. Kayung rada sekres. Sik ngapa? Lah kon kan ngerti yo ya. Nyong kerja wis welasan taun. Eh? Tapi hasilnya ya tetep samono. Eh? Welasan taun ke nyong tetep dadi kuli terus. Mbok ya ada di mandor satitik mboran. Lah si pakel bocah sing mlebu wingi-wingi 3 taun wis dadi wong kepercayaane si Darso. Malah saiki dheweke kae nduwe omah magrong-magrong nang perumahan. Jerene wong-wong tah wong pakel sekolah. Tapi ya dudu kaya kuwe lah. Orang masalah sekolah apa orang sekolahnya dhuwur apa sekolahnya langsar duduk kayak kowe. Kowe sebabe kowe si Darso ki goblok, gelem dibodho pakel, gelem ditipu pakel. Maksudnya kon kepriben? Ya. Kon ngerti belah. Kayak aturan-aturan kae sing gawe kowe pakel. Lah ana bati luwi ya, ya mlebu nang sake paken. Adil kan ngerti, sewa umah kiye pira. Ngerti bleh.
Jare aku tak kaya kowe lumrah hodak. Wong dhewek uripe ya nang dhuwur lemahe juragan Darso. Ya apa karepe kae sing gawe aturan no, pan motong pira. Si untung awake dhewek diwehi pegawean dan juragan Darso. Untung keprimen. Mestine ke si Darso ke sing untung. Nyong dhewek gelem nyambet gawe karo dhewek. Coba anggar nyong karo kon ki ora gelem nyambet gawe wong-wong kabeh ora gelem nyambet gawe nang Darso. Terus dheweke pan ngopeni sapa? Eh, tuyul kon kerja. Ora bisa kaya aku. Jadi sing ngarani ki lemah ki lemahe Darso sapa? Eh, kaya lemah Darso kaya nang kana kaya, aduh. Kita lemah-lemah timbu loh, dia kena pemerintah. Lah ke ujuk-ujuk, wong tuane Darso ngecupi, terus suwe-suwe. Ya, kerasan duwe ini. Ketemu pirang perkara ku, nganggo utak belah kaya ku. Eh? Lah semono kuwe, eh, si Pakel ki ngerti jaban jerone. Diputer di otak-atik, sing dadekaken Darso kiye, nurut jirut, kaya kebo dicocok congore kae. Maning dibaya gelem. Bayi ini nang dekung. Sampun dikubur tuh ora, Pak. Kubur tuh ora. Nggih. Panggonan kia saiki dadi buangan mayit tok. Tur. Pisane dikubur. Kan mandi bersandisit. Lah wong wis dadi batang. Mambune mebrang-brang-brang kaya kiye nang kudune dikubur. Komplimen. Pak, siapa yang pertama kali menemukan mayat bayi ini? Kulong, Pak. Maaf, Pak. Bisa tolong jelaskan kronologi penemuan mayat bayi ini? Iya, kayak ki, Mas. Ki mau, si Turah ki lagi melaku-melaku keliling kampung. Eh, dheweke ambu-ambunen bacin. Terus digoleti. Jebul weru dheweke kerambul-kerambul ki mayit bayi. Direuk dening dheweke digawa mene dikubur. Benar ya? Hah? Bapak, kejadian seperti ini kan sering kali terjadi di kampung ini, Pak. Bagaimana upaya warga agar hal ini tidak terjadi kembali, Bapak? Upaya? Upaya keprimen. Sampai ke anggar takun maha-maha nemen sih, yuk. Anak takun upaya apa? Wong kaya kiki biasa, neng kene. Ketemu mayit, direok, dikubur, uwis, oh. Hah? Kah? Kayak, dileng kayak, polisi ya lodet-lodet mene, muter-muter mene terus ya, laka pengaruh apa-apa. Baik, terima kasih Pak Turah. Kami akan memproses lebih lanjut. Maaf, sudah mengganggu waktu Anda. Yuk kita cek sana. Terima kasih Pak. Sama-sama Pak. Atas informasinya, dan setelah patroli ini... Besok maning. Angger nemu apa-apa maning sing aneh maning. Laporan tulio turah. Aja kiri-kiri dikubur atau dibuang. Nggih, nggih. Eben ana bukti dan eben ana sing diperiksa. Nggih, nggih, Kang. Kang. Nyuwun sewu, Kang. Kula nyuwun wekdal sekedhap. Oh, bisa, bisa. Nggih. Niki lho, Kang. Soal pedamelan niku lho. Pegawane kon kenapa? Niku lho, Kang. Damelan niku lho kan pancene namung mubeng-mubeng kampung mriki mawon, Kang. Nanging
Resikonya tambah. Agung. Maksud kulo, nek sakit, upah kulo ditambah malih kan? Oh, masalah upah. Okay. Masalah upah, kau naro saya khawatir. Nyong pan ngundak, nak orang kaya biasa nih. Okay, kan? Sementing, kau nyambet gawe ini sing tata. Ya? Okay. Okay, kulo kan pun nyambet gamel panjenengan pun lami kan. Oh, iya. Jenengan nggih sampun ngertos keluargane kula pripun nggih. Kan kan mumpung di sini kan. Sebaiknya kita periksa jalur pipa air yang kita bangun kan. Oh, bisa bisa bisa. Sebentar ya. Bapak, Ibu. Apa urusan dengan saya sudah selesai? Kalau sudah selesai, saya mohon izin mau keliling-keliling kampung. Kalau Bapak-bapak mau pergi, silakan. Kalau mau tinggal di sini, silakan. Kalau mau pergi nanti diantarkan oleh Turah. Ya. Turah, tolong Pak Tiri ya. Nggih. Itu Bos Gondong. Bagaimana realisasi dari permajaan kampung? Kon lagi genau dari tukang lamun. Apakah reklamasi pantai itu jadi? Sejauh ini masih alot di dewan, Kang. Masih banyak pertimbangan dan tukar pendapat yang dipikirkan, Kang. Tur, dirambungna ya, pandigong esok. Iya kan. Ya wis, tar langsung ya. Iya. Kemarin kau dek. Iya. Dek, tolong dengan ebet. Iya. Dek. Anggoris peragat, kau kemarin kau dek ya. Keh, nangkana keh beras, pating pluntrah. Moh, nyongnya siaknya pegawaian. Nyongkanis ngomong, anggoris peragat. Anggoris peragat yang nyong sungkan. Keh. Mana lu ruang liane? Dak, kau lagi kenapa? Nyong ngongkon-kongon kue, orang go nyong, tapi yang go sekabehe, ngerti? Allah, wong beras paling-paling beras koredan, aja jakoi beras colongan maning. Dak, kau kena masalah apa sih? Masalah nyong ya karo kon. Kon iri karo nyong? Kon bangsat. Dek, deh. Kawan kue, SDP orang lulus. Nyong sarjana, aja dipadakna. Arti? Tapi nyong kan sorarane orang tau nyolong. Orang tau mbodoni wong pirang-pirang kaya remu. Dek, deh. Pengasane, nyong orang ngerti apa? Anggar kon kue temenan karo si ilah. Perangasane ya kue, kon ora mbodoni anak bojone kon. Wis kan. Kon nek remu. Wis. Ora sang gawa-gawa anak bojone nyong. Wis tek. Sunden. Dak, anggar kon ora seneng karo nyong. Kon oleh lunga mana? Asing adoh, meret selawase. Sika. Gimana kum? Nyong ki awi cilik brojo nang kene. Ndelepong yang nang kene saben dina. Bisa lenyong sindi kongon meret, mestinya remu kaya si meret. Meret, meret si kakene. Oh, si meret. Orang secara-cara uripe nyong kabeh. Asuk, dan. Parset. Bonyok. Dek, kon mana tak sama ini mana, Meret si ngadoh. Cocote. Ustek. Remu, bang, remu. Ustek. Remu, bu, remu. Remu. Iben, Mbak. Iben, Mbak. Minyak, Liz. Dar,
kayaknya pan ngomong karo kon, tapi kon dinggo utek kek. Ya, dinggo sing temenanan, dipikir. Eh, kon kan saben dina ya ngopeni weduse kan. Ngadusi weduse. Ngen pakan weduse sampai buang tai mendile. Kon ngerti bila wedus ki angger didol regane pira ndelang. Terus kon oleh bagian pira? Loke. Darso sing ngongkang-ngongkang to kaya kaya oleh bagian akeh. Kowe ta lumrah hodak. Juragan darso sing modali. Lumrah keprimen. Lumrah waduh ke. Angger ngomong ke senak boyo ketok. Ya ora lu, benar. Lah kon kan kruwal-kruwal gedebak-gedebuk saben dina nang kandang wedhus, eh? Sampai wong-wong ki ngarani kon ki kandar wedhus. Yeh, Dad. Daripada kon ngomong ora genah kaya kowe, ngomong alur ngidul langkah artine. Lu apik kon nyambut gawe, Dad. Turu duit. Kudune kon kan dalat maning babaran. Kita nyong tukar pikir karo kon, endak kon melek. Endak kon ora dibodoni terus-terusan dan isi pakel karo Darso. Kon ki wong waras, wis aja kegawa dadi wong ora waras. Hati-hati, Dad. Hati-hati. Hati-hati keprimen. Eh? Ki durung rampung ngomongnya. Hati-hati keprimen maksudnya. Sadulur, sadulur. Mana padha metu? Yeh, mana marani? Si Jadak padha ngomong. Duit sing yang sampean ke mau oleh kue duduk pecingan cuma-cuma sekadar so duduk apa maning sodako apa infake darso eh? Kue duit mau kue duit bagian sampean kabeh sebabe sampean kabeh nyambet gawe dadi kue upai ya ngerti belah tapi bisa nenang si pakel ke diputer kaya-kayane nyong sampean kabeh iki ngemis maring Darso. Asung dean. Unyuk kasih pakel. Pakel ke siapa sih? Eh? Pakel ke siapa ndelem? Wong ngendi? Hah? Bisa nek dheweke cawe-cawe uripe nyong sampean kabeh. Menangi pirang perkara dheweke. Asung. Pak Jedek, sampean mung ngiritok, Dian. Sikah, kon bocah cilik, ngerti apa? Ora melu-melu ngomong. Nguyuhe bedurung lempeng, aja-aja kon kena akal-akalane dening si pakel kon. Balik mana, adus. Kon kenang apa? Eh, mingsek-mingsek bae kaya kowe. Angger ana masalah ki ngomong. Dadi nyong ngerti masalahe apa. Ngomong, Deleng. Eh, ngomong apa? Mas. Sampe ni temenan. Jare siapa? Siapa sih ngomong? Tur! Tur! Mentur kamu! Mentur! Remu kan rusak rumah tangga ini nyawa ya bangsa sih. Nyong kan sih ngomong. Kan orang secawe-cawe rumah tangga ini nyong. Bangsa kan. Asuk bilang. Tenang dingin, Dek. Tenang. Dek, Dek. Eling, Dek. Eling. Ora usah melu-melu. Nyong kan isi ngomong. Kan ora usah turut campur keluarga ini nyong. So. Dudu nyong, Dek. Dudu nyong. So, Dek. So, Dek. Sup!
Mbak Sulis durung waras nemen priyangi ya, Dik. Jadi tangga esok ana dokter men. Kamu sudah ngurus gambar-gambar Sulis. Turun. Sulis ke? Gambarnya pinter ti. Jadi orang mau pinter nulis to. Gambar-gambarnya ya apik. Akeh-akeh gambar-gambarnya keluarga nih. Jadi anak papane, anak ibune, anak baik, anak bocah cilik, wadon. Kato nemen angger, Sulis kewis kangen nemen karo keluarga ini ya. Kayak ngapa kangen nih Sulis maring keluarga ini bisa ngumpul maning ya. Ya mendingan setahun durung tau ketemu. Apa Sulis karo mbae manggon tuli nang kene ya, Tia? Dah, daripada kon bolak-balik mana sih, Ti? Lu ya api anggar Sulis manggon tuli nang kene karo mbae. Iya. Tuli endah, omah kita tambah rame, Ti. Eh? Wiben. Ge, Mas. Wong nyong urip kaya kini gelem terima kaya. Urip kur cukup nggo wong loro antuk nyong nurut Mas karo sampean. Tapi kena ngger sampean penambahi uang maning nang omah kiye. Nyong sungkan ya. Molah soalnya ngger nyong karo sampean penlunga sing kampung kiye ta ya mbo. Sih, tungku lalunga ana padan. Lah wong sampean wis kepenak nang kene urip wis nyaman ya. Wis ayem. Nyong ki ora kepengin sampean kaya si jodok ae. Uripe bendine sini masalah tok. Sampean kelingan beli ndelen. Kelingan beli. Waktu si jodoh kae durung duwe anak. Pan duwe kapal malah lagi bangun rumah napa ya. Tapi bareng duwe anak. Sampean weruh dhewek kok ya. Iye perkarane dudu soal duwe anak, Ti. Tuli kuwi tas jodoh kok dudu nyong. Lo kan nyong dipadak anak karo jodoh. Ya sejen lah. Iya sejen, wonge. Tapi kan juragannya kan pada, juragan barso. Dek. Tur. Jaga sing temenanan kampung kie. Bakale panana rut gedean. Sabar remu. Darso, nyong karo nde masalah karo kon. Nyong butuhe si Pakel dilarak gawa menek. Manungsa kepan materi bojo karo anake nyong. Larak seki, adepi si Jadag. Bentak adek tenggok sisong. Eh, rongokna disit. Rongokna. Gurung karuan Pakel sing lakoni. Aja kiri-kiri nuduh. Kon sing kudu ning rongokna. Nyong kan wis welasan taun kerja karo kon, eh? Tapi ndi hasilnya? Omah benyong ora gableg, eh?
nyong wong melarat jirat gendong pejaratan. Apa kon iki mikir? Tapi bisane maning si pakel konyah nyoh nyah nyoh. Kon ngerti apa masalah pakel? Lah kon kerjane kur utak-utik nomer, bedigasan, mendem, kerja pakrak ora. Pakel tangan go utek kok. Kowe tawong karena kon kia seneng karo si pakel. Jadi kon benak kasih. Maring nyong karo si pakel, eh? Apa dume nyong karo sekolah apa primen? Meneng kon. Meneng. Remu sing kudune meneng. Hah? Gong. Tiga lunga. Aja dikogoni wong compong. Remu bebangsat. Darso. Yeh, lemah kia dudu lemah keluargamu. Nyong kabeh ning kene iki dudu babu-babu neraimu. Hah? Rumah samu nyong kabeh iki bakal mati apa angger lah keremu. Suk. Gung. Ngomong mari pakel. Mulai saiki ora sang ngirim apa-apa maning-maning kampung pirang. Tindek kabeh. Nggih, juragan. Sampeyan ki ora mikir wong liya. Darso karo pakel ki bisa gawe awake dhewe melarat kan sumur-umur. Berarti terus nasibnya kau repot coba capek men kok. Allah. Pikir. Buat teman nyacak di lenglen kayak ngapa? Tor, Tor, kau ben belani nyong apa belani Darso karo pakel, eh? Nyong ngerti, kau nara pengen urip kayak gini terus so ya, eh? Kau ngerti apa maring urip penyong dek? Eh? Siapa sing petintang-petinting, Len? Siapa sebenarnya sing pengin disubya-subya? Juragan Darso? Apa kawan? Kawan nang ngerti, Oda. Sing urip nang kampung kia duduk kawan tok. Angger mikir juragan Darso ora terima karo kelakuane kon. Terus juragan Darso nutup kampung kia. Uripe kawan. Nyong. Karo uripe wong kene kabeh paling kepriben, Den. Eh? Rongokna ya, Den. Kawan saiki cepet-cepet ngrampungna masalah kie. Dewe kan baik. Rosah ngejak-ngejak wong liya. Geningnya ya kie.
Dik, nyontak nyebrang tuli ya, Dik. Dik. Eh, Priben, Priben. Nyontak nyebrang tuli. Si apa, Mas? Si Jadek mengi ora bali. Ya wis, Mas. Hati-hati ya, Mas ya. Iya. Ngawan lah nang omah ya, Mas. Iya, nang omah. Oh iya, Mas. Mbah dahariin ye. Wis mau sih warpo, warpo. Awal-awal. Wiki ya sih mas mami. Dahar maling ye. Pasangnya si warung sayang. Dahar maling. Wah, engkau malah nula. Pasangnya si warung tinggal apa ya? Saya sih kecil pasangnya. Nunggu mangan si warung. Ya. Cik. Segani dipangan no, dilek nak bayi kayak kue, dipangan secul buat apa? Biar orang masuk angin no, ye, mangan, mangan, pucuk angin temen gue mangan sih, kaya mangan. Kon gung. Ku wis disi solare.
Gung. Mana Gung? Mana? Rom? Eh, Tur, kenapa Tur? Si Jadak nang buen. Si, menungsa kok nyolong? Ora, mengikas gelut karo pakel. Dadi dapat dabai arime, si Jadak dilepok natuli nang buen. Tapi ora apa-apa, Kak. Seneng ngomong musa kae. Wis ora-ora luru duit, ana si makani nang kana. Ya wes Rom, nyong tak balik tuli ya. Kotor, jalan. Ti, nyong titip Uma ya. Ya, hati-hati ya, Rom. Ya. Suun ya, Ti. Iyo. Iyo. Bisa nih bojone nyong kalunga ora poyan ora apa ya tuh. Apa nyong keliru? Ya nyong sing rumangsane nganti seprene iki nyong durung bisa gawe senenge Roji. Durung bisa gawe bungae atine Roji. Durung kelakon ngejak Roji jalan-jalan. Durung kelakon ngejak Roji piknik. Ya kepriben maning wong bayaran saben dina ya samono-samono netok. Kerja welasan taun bayarane kur cukup ngumbaduk tok.
telat maning kaya si jabang bayi mbrojol. Mbunyong bakal kelakon nemoni dheweke seneng apa ora. Padahal nyong kur njaluk hake nyong to. Tapi bisa si pakel ki gawe susah nemen kaya ki. Apa nyong keliru tur? Dian ta waktu kia seki kaya bocah lagi seneng-seneng rasa bunga rumangsa bisa menang. Perkarane dudu menang kalah, Dad. Tapi carane pake luwih disenengi. Cara mbodoni wong, karo cara nyolong. Ayo kowe. Bles? Nggih. Yeah. Nggih. Yeah. Matur suwun nggih, Pak. Iya. Yeah. Mbah, dina kia dokternya orang bisa teka. Orang bapak, orang dokter kan dan wedus. Ya wis, nyong tak balik dulu ya. Les, yeah. Nyong tak balik dulu ya. Iya yeah, pak. Hati-hati. Mbah, maaf tadi mbah. Allah. Iya kan aku emang mbah. Aku wis warek mbah bahas maaf. Mbah turun mangan.
sih, Mas? Kebitatan itu. Ini. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampunilah Bapak Jadak bin Sayan, warga Kampung Tirang, umur 50 tahun, nilar wau enjang jam itu. Jenazipun badhe dikubur jam setunggal awan meniki teng kuburan Kampung Tirang. Keluarga ingkang ditinggal, Ibu Rum lan Ananda Roji. Makaten moro lelayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.